Assalamualaikum. Malam minggu dulur, mlebu kutha Nganjuk saka sisih kidul sinambut tugu pitu sing lagi siji iso megan padang. Dene sing liyane isih durung rampung dipasang lampune. Mlaku mengalor gumebiar padange lampu madangi trotoar lan dalan-dalan sadawane Jalan Ahmad Yani. Uga madangi sapirangan warga sing migunakake trotoar saperlu sakmadya jagongan apa ngopi. Trotoar anyar iki dulur uga dadi papan panggonan sing pengin foto-fotoan. Nyelingker sedelo nyang pasar Wage Baru, bakulan sekai panganan lagi nunggu pelanggan. Uga kala-kala ana sesawangan bocah-bocah sing lagi numpak montor-montoran baterai. Ana sing diremot karo ibune utawa numpak beca-becaan sing kaaran becak mini. Sithik akeh sing nyewake yo isih kebagian rezeki. Malam minggu dulur, mula ora mokal menawa kala-kala bunderan Tugu Jaya Stamba Prapatan Jalan Ahmad Yani macet sedelo amarga akeh warga lan kendaraan sing liwat kono. Nek lalu lintas Nganjuk macet, kira-kira dadi pemandangan aneh ae. Lewat soko Jalan Ahmad Dahlan, lumebu area alun-alun sinambut gebyar sumunare cahyo pucuke 20 tugu sing kabangun sak ngarepe alun-alun Nganjuk. Ing kene dulur uga akeh sing migunakake kanggo foto-fotoan. Hamung imane durung nganti bengi wiwit letik banyu udan. Saknalika aspal sak ngarepe alun-alun wiwit katon teles. Udan deres malam minggu ki wis ora bisa ditahan maneh. Wong pancen mongso rendeng mangsane udan. Kabeh padha golek yup-yupan. Bakul-bakul padha kupuh nyelametake dagangane. Endahe cahya sing sumunar kedhep saka Tugu 20 sing kepiyuran tumetese banyu udan wis ora oleh kawigaten maneh. Apa maneh alun-alun Nganjuk sing sepi marga dipateni lampune. Suasana alun-alun tambah peteng dedet lan mampring. Adzan Isya saka Masjid Jamek Kulon alun-alun nambahi suasana udan terus tambah adem. Menawa bakul-bakul liyane sing ana kono sawetara mandhek rejekine, nanging bakul jagung sak ngarepe alun-alun ki kala-kala isih iso ngladeni sing tuku saka kendaraan. Replika Tugu Jaya Stamba masih kebloh kagurjuk banyu udan isih telaten munyer-munyer sak karepe dhewe. Area sing bakale dadi sentra kuliner ing Jalan Ahmad Yani sak ngarepe pasar Wage sawetara dadi papan pangiyupan. Iku dulur sakelebatan suasana malam minggu ing kutha Nganjuk. Isih ing mangsa rendeng mula udane yo sik kala-kala deres. Mula dulur ayo padha waspada ing banjir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.